bom barang. Duh, mati meneng mesine. Aduh. Wis oglengane angel. Aduh. Maning tiba. Alhamdulillah tekan. Semeneng tenang aja tolong-tolong wis ana umpane. Ditenangi. Ditenangi. Mangan, wayahe mangan. Anteng. Nah, seger. Wah, kena iki gawe kebutuhan keluarga. Mak, ngombe mak. Yo rasa tolong gebar gor nembarang. Ya, kedange. Priye ki wong kok sing dombe malah sing kuwi we? Musak cuwil sing akeh iki. Karep-karep pesanan, Pak. Lah, wong edan kae. Bojo edan kae. Tapi yo priye-priye wong bojone yo. Wis ora les sekarang Gusti Allah menane kaya-kaya tak tampa wae ora. Sarto. Sopo sih? Iki aku to. Aku to. Aku kancamu SMP biyen. Lah, mosok pangkling. Ora genah nyong tes makan koyo gagahe por koyo kuwi kok. Wah, Aku ngarang kowe kenal-kenal ora. Aku bejo to. Nak, Bejo kancamu SMP ora biyen. ngandel. Aja kacamatane dicopot. Ye nek ora ngandel, iki sing cungure gedhe. Kelingan ora? Ya Allah, Jo, kowe hebat temen kecah motore abang kaya kiye. Jo, mampir temenan Jo, apa ketemu Jo? Ayo wis beneran, tak parkir dhisik ya. Ah, Jo tak delek kok suket Jo. Ya Allah, ketemu ngimpi apa? Menyane zamane menyane nek sing desakne yo nyung bane kok nang mangan roti unta. Piro tahun ora ketemu to? Ya Allah. Hebat. Ya Allah, toh. Kira mantap to gubuke nyong. Iya to. Masih mau tajek kok piye wis Kaya piye? ya Allah. Alhamdulillah anane Mas bar kaya temen, ya. ya Allah. Dikong Jo. Nah, wis kene. Kene ra. Aduh. Priye Jo? Wis sok beres priye Jo? Ora kok janjane kadhe ngendi Jo, kok sok keluyuran turut tekan kampung kene kowe kadhe ngendi janjane kowe? Aku nembe kadingon kancane dhewe, kelingan Maun yo. Kanca sing biyen penggawane mayeng bareng kae. Maun sik. Maun apa sing menyenek makat sekolah telat terus ke Jo? Lah gue cahe gereng cilik, lah gawe nembe tak teri duit. Lah kuwi milu sukses bareng aku. Saiki wis tapuk mending apa Jo? Ah ya mending. Lah iki aku teko beneran rezekine sampean berarti. Ya engko anut aku wae mesti sukses tenang. Oh, bagus aja. Ya wis Manut aku bae. Nek saiki Jo nek ndung-ndungan tok mblekotok ngorong redul kuwi nek ora ana buktine karo faktane kuwi alas ora ngandel ketuwel Jo. Lah kae nyatane sih jamane semono sampean perlu dewek mangan we nyoro, jajan we nyoro, sekolah mlaku, pol-polen wakpit unta kuwi wek bapak. Kae alhamdulillah kae. Oh, nyoki pro mutan Jo aki mutane bane gebes iki Jo nonton bareng Jo ya Allah Jo jaman kabeh we nyatane. Ora dongengan tok. Aku pengin dhewe sampean sukses. Melas kanca kenthel kok mosok aku sukses sama ora sukses. Nek pokok percaya kae Jo, bapak menyane blegedes penggawane. Jangan-jangan kowe nggo nyewa Jo utawa nyelang Jo. Nek ana apa-apane kan mesti kudu sik jenenge minimal kan duwe STNK apa surat-surat apa nek wedake Jo. Alus nyong ora pati ngandelke karo kowe Jo. Oh sangece, mobil-mobilku dhewe. Nek ora ngandel engko tak tur duwe STNK, BPKB-ne nek ora tak jek karo menggo nyong, karo jalan-jalan. Nek ora yakin. Serius Jo, sing bener wong kowe karo kanca kowe aja blegedes kaya mbiyen terus. Serius, mosok karo kanca kenthel kok ngapusi. Dosa nyong kong. Wis tenang. Modale we mung HP tok.
Iki sampean duwe HP yo? Heeh. HP-ne sampean iki. Tapi HP kentrang kowe lho apa kena iki. As. HP kentang iki anu, Jo. Lah kowe ana anune pra Jo? Ana kaya ngono ongkos-ongkosnya pra kowe kuwi, Jo? Ya sing ngarane wong arep sukses, arep berhasil, arep entuk tambahan penghasilan yo tetep ana biaya tambahan. Ora ketang sithik tapi hasilnya luar biasa. Dicoba wae engko sampean sedina rong dina engko dolanan HP kuwi engko mesti bakal entuk sing luwih akeh. Pamane sampean deleh 1000 engko dadine 100.000, 100.000 dadi 10 juta. Aja ora dadi sogen dadak sampean. Kowe perolekan kae kok iso puter-puter apa klutukan kok piye apa, Jo? Wah, zaman kapan kok klutukan Rolex? Saiki zamane zaman Android, zamane zaman canggih, kabeh-kabeh anggone HP, dolanan Rolex, dolanan kodhok ulun nang kene ana kabeh, tinggal awake dhewe iso ngoprasikne apa ora. Ana kabeh nang kene, wis canggih. Waduh, ya berarti ketinggalan zaman, Jo. Ah yo nemen. Ya kan ngertine tak ndelok film antul-antul tok, Jo, karo ndelok wong kae setengah badan kae, Jo. Pancen mutet-muket biyen we ngeres kudu dicuci anggo deterjen men bener men bening. Kok foto kowe, Jo. Ger foto kowe ndongenge kok kowe nang lho, kowe bareng karo Maun kae mbiyen no penggane nginjeni wong adus kowe. Iya, Jo. Jelai lugu kowe Alah, ya, ora kowe- berubah. kowe- Saiki kowe nang HP oh, HP-ne nggih nonton kaya kowe. Lah kowe dijak kaya ora gelem tapi do nyolungan ditonton dhewek. Lah mu bedire maneman. Lah iki saiki nang kene ono kabeh. Saiki dimudahkan dengan adanya teknologi. Aduh lah arep ngombe ora iki joketmu kok ngepet melulu. Lah iya lah ket mau malah kok dinang netok kaya kiye. Tapi kok bojone ora nang omah, Jo. Ah, dirimu we kaya kowe kok medhite por. Wis kok kiwe, Jo. Bojone nyang kowe kan wong jengkelan, Jo, Hmm. ora krungu koyo kowe Hmm. jalan keluar kok Hmm. dintek nyong yakin, Jo. Saya kok Jo kok ketemu nang jopo, Jo. Wis Siap. nyong ditonton tenan, Jo, men sukses, Oke, Jo. heeh. Keluarga surprise kok keluarga, Jo. Yo. Wong ngerti-ngerti men iso tuku mobil, ngerti-ngerti men iso apa-apa, Jo. Iya. Iki nyong orang ngusir, Jo. Iya. Bojone nyong bali kok geger, Jo. Oke wis siap ora kae iki, tapi ora disugi tenan ki yo. Alas tenang wis, Jo. Ngono wis. Walah, Nek wis hasil sip masalah suguhan kecil, Jo. pancen ket biyen kowe wong medhit kok to. Malah nyakarno ora kok, Jo. Iki pas aku beneran bar iki kan ana acara liyane arep ngrampung. Aku kan pan ana perluan liya. Lah iki mung netek sithik oh nggih jajan anake oh ora akeh, ora akeh. Jo, rasa, Jo. Ditampa. Aduh. Ora sabah-sabasi kaya sapa dong. Terima kasih, Jo. Yo. Sampai ketemu esuk, Jo. Yo, siap. Ah, Oke. tak gawe sugih sampean. Ya Allah. 50.000 rezeki ya. Ayo, Jo. Yo.